kurang ngono kok. Heeh. Kok sik no bingung. Jepret sik sama jepit. Ganti. Sik golek. Heeh. Iya kono. Wes, putra sik. Kono. Iya kono. Iya. Putra sik kaya lele lah. Nah, saat kono Mas Sopon. Nah, yes. Mau saya sopot sik ya. Dandan sik. Kono. Yo. Dandan. Iya kono. Iya rambutnya. Bro raine bro kontrak. Kae sing mambu. Sik. Nah, lengene. Kupinge. Gitoke. Penonton sing nilai. Wis ayo apa durung? Durung. Ayo, ayo, he. Durung ayo. Golek sik sama ajen. Ajen. Burung ayu. Lipen nesek lipenan bareng no. Dah. Hei penonton. Wes ayo apa durung? Rungokno. Urip lipenan nok masa ya ayu. Rojo ngatan urung gincongan bareng urus blastonan. Ya, siap wis. Majen. Amajen. Oh iya. Aja suwe-suwe dandan. Waduh, yang ngono masa kok dandan kok. Lah ki kok rak ya ketok ayu nang ngono. Sing urung ayu. Saya apa durung? Durung. Dikandani rong gincunan barang. Wajan para wali din. Para sadowo-dowo lek ngopo bro to. Mripate. Arisan sen. Blasonan, irungnya dingin belangir. Irungnya. Delak-delak sik. Woi, penonton. Wes ayo apa durung? Piye saiki jajal nang ngono kuwi? Wedake urung ngandel wis tak burung wedake. Diodakane sik. Amit-amit sing ampun daten nggih. Sing meteng ampun daten. Amit-amit jatan bayi ngono. Delak sik. Heeh. Nah, rambutnya dijebrak ngono. Minyakan rambut sik. Diminyaki ngono. Rambutnya diminyaki ngono. Ya Allah. Kok mesake barang. Kok dadan wong rayu ki ora rampung kayak gini. Woi, penonton. Wes ayo Pak durung. Rupane kok ilang ya? Anak jen. Endang. Waduh saiki. Harus dimabukke. Lagune apa iki? Mabuk janda barang bukan ya? Oh iya. Ya. Kayak Arjun apa? Gamelan? Mas Rio ya? Ano iya apa? Masa ya? Ora penak, manut aku wis ora penak. Sik. Wis to, manut aku ora penak.
Cedek-cedek ya. Marai tukang cepet. Ayo, wes ya, ganti ya, reak ya. Ayo.